Lah, Lucy nembang nongko langsung rontok. Aku wediku kok ndang langsung munggah wit. Ora, kuwi biyen cek enom saiki apa? Lah alas. Apa? Oh, lah ngecak poli. Cak kurang ajar. Mbak Lucy? Nggih wonten dawuh Mas Akbar. Salam. Iya. Alhamdulillah. Salam. Walah salam to iki. Salame Akbar. Pak Dungo karo temanten, Mbak Lucy. Nggih, selalu bangga, selalu marem, selalu pokoknya remen sangat tampil wonten Kabupaten Nganjuk niki. Nganjuk, nggih, luar biasa. Apresiasinya yang luar biasa, Amin. sambutannya yang luar biasa. Amin. Napa namung dari kedongo. Nggih. Dan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada kedua mempelai. Amin. Ingkang sampun kersa maringi rezeki panjenengan sak kanca mboten kata lumpen kula lan coro kalih menika. Saged Coro keton. saged sowan mriki diparingi rezeki mugi-mugi saged dilipat gandakan. Nah, Coro keton iki apa ya umum? Bayang aku ada terang ngono kuwi ya nek coro ketono. niki wonten request saking manten. Tapi ya percuma lah. Ya Kok percuma. Wis ora ngarep hafal sampean. Apa? Oh, lagune cah saiki. Sing den kondang kok iso kok rapal iki. Mengikuti Mbak Lucy iki. Laler mengeng, hafal. Terus Cah nom sing dadi ngantar laler mengeng. Tapi Mbak Lucy Pamundutane cinta mulia, sepasang remaja jatuh cinta. Salawan nafas sama-sama rakadak. adek-adek Niku nak sampean gak apal. iso tak kene ya maca no. iso Mbak Lucy buktekno Mbak Lucy. Buktekno. Ayo. Mosok langsung lagu dangdut ya belum. Yang Belum, mulai itu sore itu yang nyekemplak terus baru yang Lah, sesuatu pemanasan tuh yang kalem-kalem dulu. Kalem. Blek lah Langsung panas. Ya sing hot ora apa-apa ning gamelan. Ngoten lho maksudnya Mbak Lucy niku. gitu. Nggih. Apa mau sih Dene? Campur sari itu asta. lali ya. Beratai sembarang barang iso. Wah, domonge kok. Kok nek awakmu. Nah, niki mau kata pamundutan. Oh, nggih. Monggo pilih Mbak Lucy. Oke, Napa mau? ini spesial untuk Piai Sepuh Rien, Oke. Surawo, kali ibu-ibu juga saya aturkan selamat malam khususnya untuk penggemar Asta Brata Ya. yang dari luar Jawa, Oke. yang dari luar negeri. Ini sumber sani kata sangat channelnya nek 30 enak. Oh, Ring cerentel. Yang cerah. Kaya apa? Napa mau sing langgame? Wonten niki sik kula wonten sing gerajakan wonten. Kelinci ucul wonten digarap samboyonan. Terus niki wau podang kuning nggih wonten. Monggo. Monggo riyen monggo. Monggo milih, Mbak. Enak sing ngubengi desa niku, Mas. Lah yo kuwi kelinci ucul. Lah ya kepenaan kowe no. Sing gawe bawa. Napa Mbak Lucy? Podang kuning kemae ya. Podang kuning. Udang kuning. Suwi ndak metu iki podang kuning. Ngomong iya, ndek mbene nyanyi pertama kelon. Jenengan Sampai ya go geblak-geblak aku nyanyi ra iso mandeg. Kowe nyanyi gebuk asmu ora iso mandeg sampai patang rep. Tak kene kok loman. desele gua mawon. Roman Podang kuning. Dibawani riyen nggih, Nggih, Mbak Lucy. nggih. Heeh. Mangga. Wah, jan luar biasa. Nah. Nadyan wujud temong paksi. Nah. Mas Akbar. Dalem. Mriki wonten mungkin nak mantuk mampir rujak enak. Rujak. Rujake Mbak Aulia. Oh. Wis ku tak done, Pak. Wis jajal urung? Eh? Wis jajal urung sampean? Gum. Urung. Wis mbok tawakne aku Aku iki. lek bakule wis marem lah aku. Wah, iya. Yo kuwi neh. Guri kene iki, guri kene iki. Iya, iya. Mungkin Eh aja ning sanding wit dawel. nek Siramu kaya kaya babal. kaya nongko. Nongko bosok. Kene lho, Met. Ora nyedak lho.
Kayak ngene kok dilokne sinden tuwek. Antara mripate katarak. Heeh. Kena karak. Sindene kreatife kaya ngene lho. Suarane jos. Padakno ndekne. Ajeng? Wong aku ndang ning kene iki wis pirsa tuan rumah. Lah nggih to Pak Kades remenane Lucy jenengan. Brahman ngundang Selindan Lucy Brahman sing terlangsing sak Jawa Timur. Nggih, nggih. Pas tengah jenenge jenengan to. Bareng ning guri kumet. Heeh. Pak Kades iki anu ngrasani. Piye? Tibake wonge gawedi ngono lho. Jebanter-banter. Ora aku yo halus aku meneng. Aku ora omong. Mengikuti terus Aerobik ya, aerobik. Terus. Alo semanis doramara Karo kono lho nak wani. Ora pelek. duetan ndang. Lah kuwi seneng nek kancane mulih ranggo rai. Ndakno to. Masa minggian kula Lan gandeng bae. Gandeng bae lho. Kowe iki aja ngrusui to lagi enek wong roman. Roman kok menghidupkan suasana kok iso. Roman nek sing lanang ya putih. Lah kuwi ora ganteng. Wis sing lanang kaya ndut. ya ora apa-apa malah memperbaiki keturunan kok ngerti metu anake dadi kula loreng. Sampeyan lho jajal karo aku. Duwe anak rak cerdas, Pak. Tenan. Kandhani. Jajal loro. Loro piye? Dia anak loro. Sapa karo sapa? Karo aku. Najis muga ladoh. Syukur kowe. Pilih diambung wedhus aku timbang duwe bojo kowe. Syukur. Oh, lah kelakon sih we. Jambung wedhus we. Wong aku padha metu wedhus kena nguyuh elek. Lah kok iso elek? Lah kok iso elek? Piyuh padha gurine nek lanang ngene kok. Ya ta, pinter kan ageme wedhus. Pancen aku pelatih. Tonyo lho. Malah apik ngono lho karo wedhus. Ora nyono bendina kowe ngincengi wedhusku berarti. Lha laki pisan ya yon. Ayo Dus. Lalu ayo Dus. Roman ayo. Sing mesra, iso mesra, Bra. Tak contone kono muka. Golek isi podang dana Terek tambang ya. Nyapa bojo kok sebut dembek kaya ngono. Oh, karep gaten kok, Mas. Terus? ibu bunga atiku ya malah rasaku lho. Ya maklum saulan darus terus kok. Nanti Warung lali. Darus lho, kusuk lho. Cah kene kok Kusuk piye kok. Mbak Lucy kok. Taruh ya ora bolong. Kene nyuwuke mandi kok ya Mbak Lucy ya. Poso pertama M aku. Angger pertama kok mesti M. Terus? Ya ben to nggen kene dhewe kok ceriwis lho. Lu takok teko ndi? Teko M. Teko ndi, Mang? Ketawang kok. Tawang kene. Guyu aku wepruk kursi. Tak. Gerak ta? Lah, Lucy nembang nongko langsung rontok. Aku wediku engko ndang langsung munggah wit. Ora, kuwi biyen cek enom saiki apa? Lah alas. Apa? Oh, lah ngejak poli. Cah kurang ajar. Nyapa kok kaya Kan samane? mau lho, Akbar gantenge kaya ngono dilok-lokke rapayu rabi rapi. Sapa sing rapayu rabi? Dhek arep pengen ngerentengi wong wedok 20 kelakon. Syukur. Kok Akbar ganteng rapi. Nah. Waramu lho ndi? Wong lanang kuwi Saking geloku aku ngampe ramuni. Mosok duit kate anak bekan. ora rabi rapi. Sing dadi nyatane iki lho rong payu. ora kono payu tra ora pengen. Urung pengen iki urung mesti ora payu. Mau ngelok ning wong ae. Ket mau napuk, ketoke nganggo ati le napukmu. Pisan kas. Terus nyapa? Terus nyapa? Ora loro. Tenang nantang. Sopo? Nantang. Syukur. Ora loro. Syukur. Lara ora? Wis.
Panas. Mbok ora ngono lho bejantan iso. Cah lanang kena ngono kok loro lu saru to. Kowe aja sampe ditabuh lho. Gak aku. Wis elek soalnya. Terus, Kopi napa mboten, Mbak? Ibu bunga nyanding bisa Sese anjlok kok. Sese lu anjlok ning Wis jeding. bene. mboten bisa dianggap, Mbak. Terus Mat. Kowe engko mulih lewat ndi? Mriko to? Tak cegat engko. Enten apa? Lah sulapmu arek siji. Nang kono lho, Bos. Sokot. ya toh pawane pawan copet Sah-sah. Wah, rawani. Arep tak kena kono. Lah kok rono. Lah kan siji-siji. Gua ora sumbut. Anu Mbak Lucy sebagai ibu Fatayat ya. Weh, ayo nyanyi yuk. Bobonya masih? oh sudah Sudah habis. Ya. Nanti setelah Kuda kuning, tembang kuda kuda kuning Iya. dilanjutkan sih Bapakku NU lho Mas ya. Oh ya, itu lagi viral. Kuwi aku lho biasa. Oh, Oh ya. Kayak Muslimat Fatayat itu ya. iya. Ya. piye contohnya Eh? gerakannya piye Oh, contohnya enggak tak contohnya Pak. Habis ini ya. Sabar. coba sekarang aja dicontohin Pegel lho, Mbak. Bar napuk aku Alah pegel. rayu ngrayu. Ayo, pedang kuning sih. Ayo, mangga Mbak, buka celuk Mbak. Oke. Hmm. Eso iter kerupuk. Pat. Komet. Apa tak buar? Kok ngono aku malah keronto-ronto rasane. Lagune lho. Kaya tau. Tok kene. kali lo kok iso Ora rasa ganggu wong nebang. Ngerusak konsentrasi. Lho syukur. Lho wong nesu tenan lho. Mbak Lucy rene larang-larang digo nebang. Lah, Buku dibayar kagak guyon. Lho Pak Iswantoro ya Mbak Lucy penting tekone api. Yuk. Mangga. esok awane Ayo jaketi. Ayo. ora kasan kayu luyuran anggoleni sing tak sayang abang moten mitranya kok mitri ora krasa esok ganti bengi man yen nganti liya tangan jajak kleyang tak sapang cok neng abang
Iya.